saben bengi ya adalah suarane apik ya kaya ngono ya ora sone apa to Mas AGS shootinge Putra Usaha luar biasa AGS yang nyender iki Mas Yoko ya rai-raine kita gak meyakinkan ya pinuk ini ya ora yakin nyawa lah adalah ora kok paidu ngono kae ya pokoke kowe bagus dhewe ya kok ya ya nyawa Assalamualaikum. Melompatmu kok cuwekak ngono to? Hah? Melompate lo kok cekak banget. Lah kurang dhuwur to? Kurang dhuwur to. Oke. Hai. Kirang dhuwur mboten, Pak? Pripun? Dhuwur ndek ingijet. Aja tembak cucukan lho. Dhuwur ndek ingi. Lah ndek iki sindene dhuwur kok. Ki yo menyesuaikan. Lah mosok aku kon ngene. Nah. Nek aku ku ngene terusan. Hai. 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 Terus ae. Ya meneng nek no. Aku bareng iki kelingan ning daerah Grobokan. Piye, Mas? Ketedon. Petuk ya. Yen memajang yen memajang yen memajang alah wong karo janur aku ning bojone Tommy apa mati rasa jane. Piye? Ha sing lanang iki mumbul dhuwur ngene. Wedok panggah menggiget. Ayo. Lah wong kaya ngono lho. Kaya ngene iki, Pak. Kaya blas kenek respone iki. Danamu kaya ngono iki. Sik. Tak genange. Piye? Ki antarane aku sing cilik apa sing kono sing kekamban? Kuwi cilik. Pripun, Pak? Hei, bukan karena aku yang cilik. Lah pripo? Punya kamu kekamban. Loh, nggih aku wis dobras kok. Hah? Apa lawang kok diobras sih? Kelambine iki lho. Loh, pikirane lek Allah. Pikirku kan lawang omahmu kan ombong ngono kae ngene lho. Lambi. Gagak asli yo ora aku. Kembang ngono ke ya. Pasno sik to. Suarane entek kok. Gerak. Ayo, dindum. Sari rene. Garwa kinasih. Panggah penak sing ngene kok. Sik. Heh. Wis. Tetep panggah kepenak garwa kinasih. Ayo kene Rin. Jumenengo. Ya. Nah, loro langsung siji opo? Lah kaya kuat-kuat to. Lho. Loro telu tak nyangi no Rin. Aja kaya mangkono lho, Mas. Senajan to aku cilik. Lho. Lah, gerak cilik. Urung ngerti khasiate to? Khasiate piye? Pengen. Coba jelasno sik no. Pengen apa ora? Ora bojo kowe penake ra.
Mosok to mbok nang kene iki nek milik umum ngono lho karo Mbak Dila kae. Jare bojoku nek ning omah, nang kene iki milik umum kok Milik umum? Milik umum. Milik umum. Berarti sapa wae kersa? Heeh, Ora apa-apa. Heeh, gak apa-apa. Monggo ingkang badhe ngersaken. Ayo. Tak tawakne. Maksudnya iki jenengan kuwi kok lho. Oh, ngono ya. Ah, piyayi. Hai! Panggah penak kok ya. Ah. Jebul ya pilihanmu kaya ngono to, Mas. Hai! Ah, kacek selawe yo pilih iki to. Hei, aja kaya ngono. Bapake lho. Iki sik ramping nggonku lho. Lah iki wis ping pira? Coba takonono. Lah iki ra diakui pemilik. Lah iki ra diakoni kok. Oh, alah ngono to. RD. Apa wi? Tidak ada yang mengakui. Makane ndang kon ngakoni sapa ngono. Ya monggo ingkang badhe ngersaken elek-elekan, Pak. Kok elek-elekan piye? Ya mumpung mati pajek kok. Monggo Mas. Yo. Kondi iki mau. Lali. Dari Plupuh. Oh iya. Panas. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Entekno Mas ora apa-apa aku bebas. Nek dijelasno nyawang kok ngiringan ya penak. Saka ngarep ya bayu. Saka mburi Mas. oke. Enek panune. Jenengan kok dak siya to karo bojo tuwek ampun ngono kuwi. Kok dak siya men. Lah Ora Mbak, iki asine mergo kegelan. Oh kok gelan ngapa? Ya aku mulai tak arani klik. Oh alah. ora Iya ta? Asin wis sirik karo aku kene to. Ora aku gak sirik Mas. Sirik Lah, mergo aku tresnamu ora tak tampa to. Lah mosok beda karo aku ki gak cilik kok iso beda ki apa mbok ganjel apa to Ndek Ben? Kok iso beda? Kuwi rak sing gedhe sing kono kae. Iki beda Sun, ingsun. Oh iya. Ya. Panas udan aling-aling capek gunung Janji sabar. piye Mbak piye? Kok rupamu kok piye ngono lho? Mbok biasae ngono Ngopo lho. to Mas ngopo? Pamu dhewe. Wong loro wedokan padha ra penere blas. Lah piye mau karo aku tak karo bae ya. Jujur wae ya, aku pengen golek sing beda jenenge kuwi. Kok panggah kowe ae ngono lho. Lah anggap wae iki penak ngono lho. Allah. Senajan to aku cilik anggap wae. Lho, aku Mbak, ngaku nek cilik ngaku Iya ta. Cilik aku dhewe. Aku mending ngakoni timbange dipitnah. Oh, ngono ya Iya. wis. Ai. Ganti sing iki ngesakne. Iya, iya. Kamu leren Aku iki. ora apa-apa ora karo jenengan. Ora apa-apa. Engko tak karo mbane mburi Jare delok-delok. bojomu gak penak. Penak sapa ngomong ora penak tak Mosok? antemane. Mosok. Iya. Jam pesen nih. Tenang. Iya. Nadyan wadon sarta Mbak Dira kersa dono swanten
Kerso? Oh enggak. Oh, mboten. Nggih. Oh, mboten. Hanya menikmati saja. Sik. Oke. Ya dindum. Ya sing siji nembange ning kono. Siap. Ayo kene. Aku. Lah. Monggo, Pak. Kok rada rono lho. Makane aja nah. Hup, oke baik. Nah, biasanipun Pak Lurah ngeten niki klangenane para perangkat desa. Nah, dadi marem to? Lah nggih. Dasare mati pajek kok, Pak. Nek iki nek Mbak Dila Lek kaya aku. Iki kan diakui oleh negara. oh diakui. Kamu kan sudah beberapa tahun tidak diakui oleh negara. Dagangan ya Mas kuwi Mas. Dagangan, ya. Ndek. Aku apa kowe? Ora janji ra semayan lho. Suk. Lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Alah Tommy terus nesu ngamuk. Nyanyi kaya rebutan lho. Ndek jaman perempuan dorek kelingan anak lanang mbien tak openi ning saiki ono Sari mlebu. Ning Piyai kakung kok jemenake tenan ngasih keringetan gobyos-gobyos. Ini bukan keringet, Lah apa? raiku ngembun. Ngembun. Iya. Kok jenengan cenderung berair to? Kok cenderung berair? Kamu sudah pernah gini kira emang tanda kayak wong lanang sejatine makaryo temenan ngene iki lho. Oh iya. Ibu seker pisan nyawang gunung desa hati rejo atene ora ilang yone padha lara
wengi sedo jantung yen mendung tasili tapi gunung Lho ya ta. Lho iya ta, wis kesel kaya ngono ta. Ngene kemaki bojone loro. Lah iya to, Mbak. loro e Alah. Sepenting kayane no. Oh ya, oh iya. Senajan to ora mampu, piye carane sambatne kancane ya kena. Oh, penting kayane mlumpuk. Sambat ning kancane. Rumangsane kaya apa? Lah nggih, melarat ora dadi manapa sepenting sombong. boleh Walah lele jare Pak. Lah buat dede ya. Kur wong loro. Heeh, wong loro bareng ya. Oh iya. Iya. Siji, loro, telu. Iya.